bingung ra ini kan tadi. Ngadepe kudune nek kene. Lah. Ora iso, Nduk. Ya teng opo? Lah kok. Dikukuti kabeh lho. Lho serno larut katempuh kang pancawara. Nek nancep dhewe sing jejeg. Jejeg. Nempel kelir no, nempel keber no nek nancepne. Kok kurang nempel. Lho dojo no. Dadi ora kuat. Ngono. Dalam gaib iki mbok sasire ngono lho. Wayangan 3 jam malah nyekleke HP 3 yang malah. Dalam gaib iki sasire. Oh iya. Omong-omongan sik no. Wayah. Ki Bagong. Kok ngono to Mas suarane? Bagong. Jare kon menang. Ayo. Eh Bagong. Peneran petuk ning kene, pirang-pirang sasi, pirang-pirang dina tak goleki. Kebeneran masalahmu diselesaikke dina iki. Iki tangane. Masalah opo aku karo awakku? Ora apa-apa, iki Bagong latenan. Bagong latenan. Wes, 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 dasar Pancasila kematian di tangga setelah aku sosok si menusuk panjang jangan ngatuk matamu halimah rambat terata hayu walau kusam kebari rambat terata hayu walau kusam kebari semata bareng maju menjauh ikan kayu merdeka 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 Alhamdulillah. Wis katur, Truk. Wis katur. Ya kuwi lancaran 45. Iki maca. Ya kuwi sing mlebu ana WA-ne dhewe. Heeh. Oke, oke. Adik kok sadurunge ya salam-salam dhisik. Heeh. Iki awake dhewe untuk salam pas seduluran.
Kaca mripat kundi mau. Saiki nek ora nggo Surya Kanta lha iki. Ora uti cetha. Malah e tau ning jeding kacamatane orang tak cepot. Ndelok ngisor iki to kaget dhewe to. Katoke iki lho maksud e iki. Ki salam-salam dhisik. Heeh, kanca-kanca Astabrata entuk salam. Saka sapa bae? Saka Sutresna Budaya iki saka Ibu Cynthia Jasi sing mapan ana Hong Kong heeh. Sapa meneh iki salam paseduluran meneh kunjuk Ibu Francisca Anita saka Banyuwangi iki sing setia monitor ana ing channel dhewe. Ngono ya, Tru? Heeh. Sapa meneh? Iki uga saka Mbak Sukeni Keni dari Bintaro Tangerang Selatan. Mbak Pipi Pupu, wah jeneng apik mencah. Sing saiki ana ing Formosa, Taiwan. Oh, ngene ya, Tru? Ah. Luar biasa. Iki uga saka Mbak Sri Wulandari sing mapan ana ing Yogyakarta, Mbak Ayu Ningsih sing mapan ana ing Madiun. Nyuwun sepunten, kula mboten saged nyebataken setunggal mboko setunggal. Ah, luar biasa, luar biasa. Iki uga Mas Eko Palasetyo. Nderek monitor Pak Dalang. Wah, nggih. Wah, luar biasa. Wis iki mengko diwaca ditutuke mengko iki. Oga saka pepunden-pepunden dalang pepadi rawuh Pak Jianto, Pak Bambang Her dan Pak Ali Yusuf. Pak Ali Eli Yuswia. Ah. Rawuh, ah matur nuwun sampun dipangestoni. Matur nuwun sampun dipun berkahi. Ah, luar biasa. Wis mengko diwaca mengko meneh ya. Ya sing bajing dianti-anti, heeh. Wis jam 11 wis pas, ha. Jam 11 iki boro-boro nanti jam 12. Jam 12 ku nggo 5 menit nutuke lakon. Sepele men. Ya ora, penting lakone yo kecekel. Ayo, diklikan Sailindri. Tang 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 dik yo. Bersa Indonesia sing paling ambyar. Wayangan dalang Akbar sa Indonesia sing paling sabar. Apa meneh ya? Wayangan dalang Akbar sa Indonesia paling gempar. Wayangan dalang Akbar terus bar. Wilujeng dalu, selamat malam, good night Dik Niken Salindri. Wilujeng dalu, selamat malam, good night Mas Akbar. Luar biasa, lama tak jumpa Dik. Alhamdulillah Mas, akhirnya bisa
kepanggih malih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kangen pora Mas karo aku. Lho yo yo no. Kok kangen banget ya? Hah? Kangen banget ya? Lho yo yo no. Kabeh kangen. Mayangan ngene iki yo kangen sampean kangen to melu wayangan ngene iki? Yo kangen to Mas. Wis pirang wulan? Pirang wulan Dik niki? 9 bulan. Ku tidak ikut wayangan. Ngono lho Mas. Wes to wes aku ki mung kok iso 9 wulan suwe men 5 wulanan lah. Lho. Iki coronane sejak kapan to Mas? Februari. Sejak Maret, Maret. Pertengahan oh, Maret. Maret lah, pertengahan ya. Maret. Ya sekitar 8 bulanan, 6 bulanan lah. Ya, heeh. Awak dhewe ora ngene iki ya to. Heeh, akhirnya bisa tempuk kumpul bareng kalih kanca-kanca seni. Jan seneng aku. Seneng ya, Dik. Uga salam-salam dhisik Dik kanggo sing nonton teng mriki, baik pamirsa sing mriki, baik sing lumantar YouTube kekarone. Salam-salam sih. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu bapak-bapak ibu-ibu sing mirsani datang YouTube live Niken Salindri Family kalian YouTube Asta Brata Media. Nggih sugeng dalu sedaya matur suwun sampun mirsani kula kalian Mas Akbar sak rombongan. Nggih, ampun supe sing dereng subscribe di subscribe. Di subscribe, like, komen, dan share ke teman-teman. Subscribe, like, komen, dan share. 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 Share apa yang ngerti? Dikirim-kirim ke. Bagikan. Dibagikan. Dibagikan. Luar biasa. Luar biasa. Ki uga anu. Anu apa ki dik nikan ini ki nak jane adik ki mancing ya toh. Musoko Sutresno Budaya. Mbok menawa nek sing ngresak ning ngene iki neh. Lumayan lho ngene iki. Ini ki wayang minimalis ya toh. Dengan waktu yang minimalis, tentunya dengan biaya sing wis ora ngentekke perbuyo akeh lah, gitu. Harga seduluran. Kayak ngene iki lho bayangan virtual ngene iki lho, mau nek sing ngersakne. Oh nggih. Oh dadi sampean online ngoten to? Mboten, sing mesti memasuk ke depane enek sing ngersakne wayangan ngene iki, tanggap tapi wayangan virtual. Oh nggih. Iki ora ngentekne gaji sebulan kok. Heeh, luar biasa. Iki pripun Mas Akbar? Lho. Wes mau wes paring apa ki? Salam panembur. Saiki aku arep sharing-sharing dhisik. Luwih dhisik sadurunge nembang-nembang gojek-gojek dan lain sebagainya. Nggih. Di pandemi corona iki to. Nggih. Iki menurut perasaan sampean iki piye? Pandangan sampean iki piye? Piye? Selama sing heeh, sampean alami. Sejak enek corona iki suwedih, Mas. Nggih enek tanggapan blas. Tapi aku tuh selalu menjaga kebersihan. Kebersihan sebagian dari iman. Iman. Makane omahku kabeh resik, Mas. Resik. Ibuku barang menjaga kebersihan. Jadi TV-ku resik. Kulkasku resik, AC resik, kipas angin resik, motor resik, mobil resik, kabeh resik, Mas. Kuwi jenenge kadol ya, Crot. Kuwi jenenge kadol. Lah piye? Ora tatanan iki wi corona 5 bulan iki to. 5-6 bulanan iki sampean sekolahe berarti ora tatap muka. Napa? Ora sekolahe ora secara langsung sampean sekolah. Mboten nggih, nugas-nugas daring. Dari rumah. Daring dari rumah. Heeh. Uga awake dhewe ngene, Dik. Awake dhewe iki nek dadi seniman kudu iso menehi conto ya to. Nggih. Piye awake dhewe untuk selalu tetap menjaga kebersihan agar ora terjangkit virus corona iki. Tentune ning dinding ndi? Protokol kesehatan. Ning dinding ndi pakai masker, cuci tangan, jaga kebersihan jarak. Oh, jaga jarak. Jaga jarak iki masker. Nah, sing terakhir ngene, jaga jarak kuwi berarti tuku godhong jarak terus dijaga. Ya ora ngono Mas iki jarak jaga jarak ora usah nempel-nempel ngono. Ora usah desel-deselan. Ora usah jaga jarak. Ya ora usah ado-ado. Ora kok terus bareng ngono nek salat ning kene stoke ning lapangan gandung ora mungkin. Ya mesti aja nempel-nempel ya ta. Adik kudu tetap mempromosikan protokol kesehatan dimanapun kita berada. Benar toh? Nggih. Luar biasa. Heeh. Saiki ngene. Selama 5 bulan ini ya toh aku ngajak omongan karo sampeyan. Ya. Selama 5 bulan ini aku nak merongos ning omah. Nggih, wong merongos lan iki mboten merongos kok.
maksudnya oh sampai di dehel lah ora, maksudnya merongos ini nganggur oh nganggur nah, tidak ada kegiatan gitu kuliah ya pas prei nah aku nak kayak sempet karo sampean gawe-gawe lagu gitu ora gawe lagu ini cover-cover lagu ini gitu nah kowe iki kamangka aku iki ora basicku nyanyi. Ya toh? Ora basicku aku nyanyi ngono iki ora jane ora ya ora basicku, ya toh? Lah, sampeyan iki sing nek nyanyi sampeyan nek wis biasa. Nembang ya wis biasa. Biasa. Nah, saiki diwalik lakone. Saiki diwalik ceritane. Diwalik pripun? Diwalik ceritane, ya toh? Sampeyan saiki kudu iso ndalang. Dalang apa? Lho. Dalang iki? Alah rene apa-apane. Lho. Kok iso dalang iki onge lho ngobange wayang. Ibarate pucuk rambut nganti jempol sikil iki obah kabeh. Lho to. Sik. Niki lek kula dikengken dalang. Ah iya no. Kula dikengken dalang sakniki. Niku wonten petunge dhewe. Lho to. Petunge piye? Wonten regane dhewe-dhewe. Regane niku telu. Telu. Sing setunggal atas. Sing kedua tengah. Sing ketiga bawah. Maksudnya piye kuwi? Lek umpama sing atas niku mengke lengkap dari tancep krayon kayon tapi krayon lho krayon opo yo mewarnai sampai bar. Tapi lek menengah niku goro-goro kalih perang mawon. Lek bawah niku cuma tancep krayon. Tancep kayon, mung necep nih kayon yang masuk enak regane tuh. Lo, gue wanten uang pulau niku dalang profesional lah. Wih, beda. Dalang gaib ya pulau niku. Ya, dalang gaib. Iki upama nih kon dalang, yo iso. Gak sakut. Upama nih mau katakan tak kon dalang nih gini. Iki berarti paketnya perlu paket apa? Paket atas atau paket tengah tuh? Mau tak kon dalang nih gini saiki. Iki mung termasuk paket apa? Menengah. Paket menengah. Menengah. Menengah toh niku goro-goro kali perang mawon. Nah, no, koro-koro. Iso apa? Iso apa ora? Ya saged to. Tenan iso? Saged. Momo gak usah ning kene sik, momo sulukan dhisik ning kono ya. Sulukan iso ora? Ya dites sik. Sadurunge ngobake wayang aja jojo kesusu ngobane wayang. Dadi belajar kok suluk sing dasar-dasar dhisik. Nggih. Apa? 6 nyongo. Sing niku lho. Kayune purwa sejati niku sanes godonge purwa sejati lho nggih ya kayune sampean iso apa sampean iso kuwi mboten saged nggih mestine saged oh, Mas Dalang ki kok ah lucu men piye jal ayo kayune purwa mambe
Sa angkasa bengkah pra tiwi ayate ayate luar biasa iso mbak sakit saya saya apa itu ya pas iku aku kelihatan apa mbakten orang mbakten alhamdulillahirrohbilalamin saat durungnya jajan saat durungnya aku pengen terus sampean dalang yang gini aku tak mau cowok gisik ya komen-komen enggak ya apa komennya oh iya komennya lucu luar biasa kita baca ke sita-sita ya iya nasing waduh keren banget gitu iya terus ini selamat lagi ono selamat dan sukses Mas Akbar dan Asta Beratap Media ditelateni ben panen tembe mburine saka Kadir Kramat wae ya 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 wis sampun toh dalam iki ngene lho Rasulullah oh nggih iya berarti jenengan sing nyanyi lho ora nyanyi aku ndang wong sakit wong nggih sakit lho jenengan pinter kok serpake 666666666 Hei Pak Mit, hei Pak Mit, cepat nase. Apa kula benake Mas? Kuti kabeh lho. Lho kan balen kok ngawal. Mas Te yo mari ki. Oh iya. Delok sikno.
Pancawara. Nek ngancem dhewe sing jejeg. Jejeg. Nempel kelir no, nempel keber no nek ngancemne. Kok kurang nempel. Lho yo no. Iki dadi ora kuat. Ngono. Udah lah gaib ki. Mbok sasire ngono lho. Wayangan 3 jam malah nyekleknya HP 3 yang malah no. Dalang gaib ki saksire. Oh iya. Omong-omongan sih no. Waya. Hei Bagong. Eh, kok ngono to Mas suarane? Lha jadi kon menang. Ayo. Hei Bagong. Peneran petok ning kene, pirang-pirang sasi, pirang-pirang dino tak goleki. Kebeneran masalahmu diselesaikan dino iki. Iki tangane. Masalah apa aku karo awakku? Ora apa-apa, iki Bagong Latena. Bagong Latena nang suarane cilik. Wah, Mas, oh, Bagong iki suarane piye to, Mas? Bagong nyampung ngono lho. Oh ngono. Masalah apa aku karo awakku? Harap diam. Apik-apik. Apik no kene. Lho, kowe kok ra krungansani apa pancen etok-etok lali apa pancen kok lalekke? Lho, perkara apa? Lah awakmu duwe utang nek aku. Lho, utang apa? Ya duit to. Masa kowe lali? Zaman ning warung pas sepedamu gembos kae, awakmu lek nyileh duit aku 15.000. Masa aku nyileh duit kowe 15.000? Ya ngono kuwi lho, wong lek lecet lek wilet masa lali karo utange dhewe. Piyo 15.000 ki mok tagih. Yo senajan 15.000 ki bagiku berharga ngono kuwi. Tempur beras kae oleh sekilo. Kosek toreng. Kowe iki kudune ngrumangsani. Wong aku ki tanggapan yo sepi. Aja mengwaton omong ae kowe. Ora pokoknya dino iki kudu mok wei. Lek ora mok wei, wani digere. Yo. Rapopo tak ladeni, geger yo geger, njaluk pirang jam. Jo meneh kok jam, sedino aku yo wani. Jo meneh sedino, seminggu tak ladeni. Jo meneh seminggu, sewulan aku yo gelem. Dua menit sebulan, setahun, aku yo gelem. Saya tahu, orang gelut tak setahun ni mana tu? Harap diam. Iya. Kok setahun, sewindu tak ladeni? Wah, kakean cangkem kowe. Perang. Ini macam oleh sawah. Thank you.
mayu kowe. Iku sik tau kayangku ceklek kabeh iku. Eh, ning iki kuwi kuwi wis ceklek kan mau iki kuwi. Wis entang entang entang. Alah mandak wayang regone piro. Wayang-wayang kerdus to kuwi. Oh alah, lah kok ceklek. Nembang. Ah. Pelap. Ah. Diselingi ya, Dik ya? Nggih. Wah, ya waduh. Yo kok sik uwek kudinge bakong cetlek iki. Waduh. Ora apa-apa, dalang sabet kok. Sabetane mantap ya, mau. Oh, woi, kulino. Sampai ndak pas karo larase. Oh, nyabetne BPKB barang. Yo ra. Nembang ya, Dik. Oh nggih, nembang napa Mas? Duet sing rekamane dhewe terakhir Loro Asmara. Oh nggih, dibawani? Bawani kene. Nggih. Heeh. Ya. Asmarandana mawon nggih. Asmarandana pelem ya? Nggih. Ya. Dibawani dhisik katur para sutresna budaya. Nah. Dhisik. Sutresna budaya sing mirsani lumantar live streaming uga sing kepareng rawuh ning kene berkahe ra ana kene. Ayo dibalani sik, Dik. Maka. Nggih. Rino wangi dadi ati Dolinu ngono dadi angel ngadeg iki. Maya lara ngadeg. Lara asmara. Lara asmara. Maka,
Wong ngoten. Sampeyan sing ditenteni kok. Ki wayangan malam hari ini wayangan sing lain daripada yang lain. Oh, lain daripada yang lain. Loh. Lainnya apa? Lainnya apa? Iki selain sampeyan sing dadi pemeriah ning kene. Nggih. Iki ono artis lagi naik daun. Wah, lagi naik genteng. Lagi naik daun. Lah naik daun nek uler. Maksudnya lagi ngebum viral. Ketuk-ketuk. Sing lagi digandrungi karo wong wedok-wedok remaja saiki. Oh, mana? Mas Dori Harsa. Wah, wonten to bae? Lho, teko rene Mas Dori. Oh, lek aku seneng ya ampun ngene iki ya Allah. Enek Mas Akbar, enek Mas Dori. Lah, luar biasa. Amba. Mas Dori Harsa nek lagune nak yo aja nek lagune yo wis biasa. Mas Dori Harsa yo kon serampat to. Serampat ya. Dori Harsa serampat. Saget to. Wah, saget. Oh, Mas Dori joget enak. Kita sambut Mas Dori Harsa serampat. Serampat. Niki Mas Dori Harsa apa pengawale? Apa bodyguarde niki? Ngesih to, ning WA iki Dori Harsa sing teko kok Doraemon lho. Napa niki ingon-ingone Dori Harsa? Lah sing SMS-e WA-ne iki Dori Harsa kok sing teko Dori Harsa niku sing lagune dentak tok-tok jlang niku lho. Lah ya, iki kok bagian jlange iki bagian. Lah iku opo iki ingon-ingone opo piye iki? Wis sak uni-unimu iki, wis ora cep kalau ini ben sak karep-karepmu lah wong loro iki piye. Mosik to kok iso dandan ngene iki lho. Selama pandemi kita harus mengekspresikan diri. Eh, jangan patah semangat. Awakmu prei ngopo nyambut gawe apa kowe? Aku nyambut gawe apa Mas Amen? Yo kesibukane yo kuliah-kuliah. Aku nugas kok nugas. Apa? Hah? Apa? Lho, goes ngono cak. Orang anak milenial wingi gue saya bojoku gegernya wong sak kampung kok si tekanono dik tekanono geger reng bojoku wingi bojoku lah gedenya podo iki toh
ya lemu lah blendui gue kira ya semok ini ki koyok bojone pengendang ini nanti ini modot nih lo kok blendui bojone gudine neng bokongnya sasi setok bokong sasi setok kan gede maksudnya jadi apa ki sing lanang cilik sing wedok gede ki pengendang lah cilik sing wedok ya gede ini ki wah ra koyo lombok temumpang tahu geger wong sak desa perkara piye bojoku gowes laget 5 kilo ku golek sedel gak nemokne kok iso tiba sedele kantil nang enekan digoleki wong sedesa ngantek tak visumke barang kok jebule kantil ning kene yo salahe bojomu kowe gawean kok gowes kowe apa nyambet gawemu rek wis kenal kurung yo saya sadar iki dene kan salaman desa kenalan kalau mbak sorry, jaga jarak. Enggak boleh salaman. Sosial distancing. Iya. Sosial distancing. Distancing. Karena kita masih di tengah-tengah pandemi corona. Kita harus mematuhi protokol kesehatan. Tenang toh, salah toh. Omongi. Aku khawatir mau naik CLB karena CLBK itu. Rongro, cinta lama bersemi kembali. Masa. Rahasia, aku jadi mau cari ini kira. Masa biar jadi hubungan karo gue. Enggak pernah loh. Ini gilo. Angger bertak putus no terus saya toto gak ngerti. Gak pernah. Masa saya salah gue. Masa toh. Salah. Dek, tenang lah jadi hubungan karo gue biar. Aku macam-macam loh ini Mas Akbar loh. Nah. Wes paham aku, tapi mamah itu bilang sama saya tadi. Piye? Mamahe sapa? Mamahe kene calon marotuaku to, biyen. Calon sapa? Marotuwo. Piye yo gelem lho mbok ambek sampean. Lho, kandange piye? Mamah kok. Mamah. Kok mamah lagi ngarit kok. Banyol. Yo jenenge dagelan banyol lah. Ya jenenge gimah kok. Piye mamae ngomong piye? Tapi enggak apa-apa ya. Tapi janganlah cinta kita bertemu kembali ya. Yang lama biarlah berlalu. Biarlah semua berlalu, pergi dan tak akan kembali. Cinta zaman indil-indil nganti ondol-ondol. Mosok kowe niken iki lagi kelas 6 iki. Zaman pacaran ning isor ceprutan iki biyen karo kene ya. Loh, kapan? Loh. Ning endi? Mosok ade niken sampean biyen pacaran karo kowe? Enggak. Lah ya rupane kowe cidok. Lah wong sana eleng eleng lah eleng cuman kita kayak ngujang tau tak temu nah wah nah. Ngujang tak temu deh mengakoni kalau aku pacarnya padahal enggak orang leh menunggu fitnah aku sih orang leh menunggu dosa jenisnya mak sulia leh mak sulia mak wis pedaran ini ngujang gak popo ganteng gue berarti ngujangnya apa ya? Api ini loh ganteng dewe lho. Iya, ganteng dewe sak ngujang. Ada perbedaan nek ngujang ra buntute ning nguri kuwi ning ngarep. Nah. Tuh, kena iki nek nguri lho iki buntute. Sing to, ngujang iki koyo kebun binatang ngono gitu. Orang-orang iki kowe ira-iranmu gareng kok koyo ciduk dawet to. Dek Suliyem, wis ben, Dek Suliyem. Suliyem. Kuwi mantan pacarku mbiyen Suliyem. Lha piye to? Mau niken salin sejenenge ape-ape niken salin Suliyem. Tidur, malah nek ngono yo kleru. Wah, mbiyen aku pacaran karo Suliyem. Kowe rasane aku iki sinden sing fenomenal dalang iso ngetoprak ya iso sing paham aku ngapa berteman ning YouTube kok. Berteman kok paling gak iki ning gone Instagram, Twitter. Nek ngono kuwi berteman none iki. Wah, ning WA ngono to. Dak gue aku urung mlebokno. Eh, apa kowe? WA. Nomormu to. Ya iki ngetoprak ya iso nyinden iso dalang iso sinden multi talenta. Mbak Nika ni. Lho lho, ngetoprak iki nek lakon sumintene dadi dadi sumintan. Mbak lakon opo? Iso ngetoprak. Aku rumo ngandani lho aku. Aku ketoprak iki paling enggak dapuk aku Subroto lah, pokoke ngene iki. Walah, Le. Yang enggak. Enggak ngasih duit. Raya kaya ciduk kaya Subagong apa Subroto? Subroto. Subroto apa? Ketawa kok ciduk eta. Ayo Subroto kawe. Subroto kowe dapukan ngapa kowe? Aku nyusih gandeng. Iki karek kirek kalau tek ngrendi. Subrotone ya kudune Mas Sabar. Lah sini aku demeni Mas Sabar. Ya kowe kono. Sampeyan dadi bapakku. Aku pakmu. Lah mbokku endi mboke? Mah aku mboke iki masam piye ra papat pitu kok. Aku mbok didapuk sing apik ah. Aku ki pertama ya sing ngene. Apik. Didadekne peran utama dadi pot. Pot. Jadi mek ngangkruk ngene tok. Tapi kan
metu sak wayah-wayah. Heeh. Tapi malah HP lho. Enek kire bareng diuyui bareng. Dadi kok kursi dapuk kursi kowe. Maksud lah aku ning kene iki yo butahe kok anut kowe to aku. Iya itu. Lek penerima tamu aja. Lah aku nyuwun sewu nek sampean rembuk bayaran kat mau nyuwun sewu Mas. Mas Akbar dalam kondang fenomenal Mbak Niken Salitri aku yo sero. Heeh. Niki kula mboten badhe rembuk bayaran. Heeh. Perkasipun kula tembreke nderekke niki Mas Bagong. Iya aku gak rembuk duit sumpah. Duit kula dhewe 300 ning omah dereng garing. Wong rupamu pakmu ngemis kok mlebu kaya ngono. Kowe dapuk kursi. Kursi aku. Niken anakku, aku dadi warok. Lah, mosok gene sing apik. Anu, sampean tak genteni brotos delok. Hah? Subrotone aku ya. Ayo sik aku piye ning ngatur Mas Lidro piye. Subrotone kono kok iku. Aku ben dapuk brotos. Turuk, turuk. Ketok opo tak turuk ketoprak. Aku dadi apa? Dadi seminter iki ya. Si dapukmu. Ngene lho dok rene, madep rene. Jurmu. Wah, lah dodok kemburu kok ngene to. Rono, rono makte. Rene lah. Iya ta? Kene. Ada saya membokongi sana. Lah dipur ini. Kene mbokne, mbokne. Mbokne sapa? Iki mboke. Oh, mbokne iki. Kene mbok. Kowe dapuk mboke. Hah? Mboke. Eh, kok pengendange nesu. Gak, gak. Nyeleng kok. Pinjam-pinjam bentar. Ini mbak lakon nopo yulang tuk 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 apa pak? Ki kursi. Oh kursi, lewat selendin kursi ini malam. Oh kursi oleh kursi ini sembarang oleh dijecek oleh. Wah ngatan. Oke. Bune bu Esumilten. Pripon pak? Oke pripon pak? Awak loh, kue kursi yang menang oli gak kau mau kursi mau loh. Lora. Bune. Pripon pak? Kene jejer wong lora pak EDW benti sawang karo tonggot mek. Sing ditut. Sopo sing ditut? Wah aku iki jare jenengku Gareng. Kok iso nyelok-nyelok. Cas ces ces. Oh, kowe iki ketara kowe. Aku kok mentok ora. Keceret sak tik paling. Ora. Sinden kok pecirit iki keceret. Mbone keceret iki ya tombone. Mbone wis luwak besar. Oh, wis luwak. Kowe wis tega ora masa bojomu nganti kaya ngono kok kowe tegel men. Ayo, ayo ketemu DWT. Aku jadi koordinator tuh ki. Iya kowe. Sutradara, sutradara. Kene bune, kene lagi mau loro di sawang karo tangga teparuk ki ben patut. Kene lho rada ning kene lho. Apa? Iya ya. Oh iya kowe tak apa. Iki sofa anyar kuwi tepak. Lho iki ukir-ukiran tak. Dadi awake dhewe di sawang tangga teparuk nyawang anakmu ya melu seneng. Tane, bane. Kan wis cantik, Jo. Lah kok kabur. Ki piye to? Jerene sopane anyar. Lah iya, sopane anyar pira to regane, Pak Ne? Kok ambruan iki? Aku arep bayari wong timbangane ngene iki kok remuk kancane. Bayar lu duit ra gablek kok mlepok ngono. Ngene bune, iki anakmu Niken Salindra wis teko kene. Nduk Niken. Dalem. Aku wis dandan koyo ngarep mau. Aku jare dadi suminten kok diceluk Niken Salindri. Lha iya to. Niken suminten. Oh, Niken suminten. Wah, tiba ayu-ayu. Sutradarane ora jecek ora. Ya kuwi aku pingin basa e. Niken suminten. Nah. Dalem Pak Ni. Nduk Niken suminten. Dalem Pak Ni. Yo. Bune iki awakmu sing matur apa aku? Nggih, aku. Piye nduk jare seneng karo apa kuwi? Mas Wah, Broto. Broto. Aku seneng karo Mas Broto lho, Bune, Pak Ne, piye? Aku cocok gak karo Mas Broto? Mas Broto kuwi sing ndalang gitu. Heeh, iki lho. Cocok kok gak, Bune, Pak Ne? Aku sayu para. Aku sayu wis. Bedak ndel, bedak. Lipstikku gak jebret toh? Wis. Oke, okay. Oh ya ampun aku sayu. Anake kuwi ya ayu dhewe sak. Aku tak kedokan Mas Broto sik ya. Ngene-ngene, ngene nduk, sing gedhe pangapurane, duh niki nyetrum. Tak. Tukang son ngancam aku kowe, kowe golek patiku pe bojoku ayu mbok temok ya kowe. Ha.
asem iki. Tak cedeki kok nyetrum to, Pak. Gak mungkin nyetrum kan dret-dret rasane kok. Soale suwe ape mateni wong e. Au! Kok iki urung metu kok iki. Sebare dadi meja ora entuk apa-apa aku omong kiri-kiri lah. Bum kok sik kok. Iki lho. Ya kok nek pas iki solar retek kowe lagi metu. Wong wayangan iki bare kan entek-entek solar. Biasa ana kok iso. Lah lah leren usung-usung iki kok sampean kok metu pas wayang usung-usung iki. Nduk, nek kan salindri sing pakurane ya nduk, aku iki minangka dadi bapakmu iki mbokmu, mau iki utusane saka Kabupaten Trenggalek. Yen Mas Broto iki minggat dadi nggonmu omah-omah duwe bojo karo Broto diwurungke nduk. Aja ngono aja. Bermejo kok ngirik to? Ayam lho. Ala-ala. Grupmu iki seneng mateni kancane siji-siji. Yo ora. Mau kesan iki genten. Mosok to aku mandak roh. He, aku wayahe metu urung. Urung. Urung to. Urung. Aku wayahe dapuk. Metu engko wayahe delok-delok to, metu kok seneng metu. Mas Broto. Wis metu berarti. Lho, Rom, lagi metu separo lah kowe. Piye to, ki wis kaya metu kok aku sing sabar, Nduk. Nek dudu jodone yo. Yo wis ra apa-apa. Aku pengen petuah Mas Broto. Sik lho, Pak. Nek aku pengen omong-omongan ben sido rapi. Ngene iki omong-omongan iso apa, Pak? Broto, Nduk. Aduh, aku dhek waras kok. Ya, Cok. Hei, saya tahu ini kok dapunya penamen tau. Kok guru-guru ini bayarannya larang dulu malah. Larang dulu ini yang dipo, dikai mangannya wis seneng. Ini yang buka iso posting di Facebook ini wis seneng. Misalnya status malam ini wis seneng. Jadi sepiman ini pokoknya dino ini wis harap kok sudul langit. Mate. Sementing iso foto ini mah isbar foto di posting no. Di komenannya lagi. Oh. Kue. Piye? Ndak terus. Ya. Kene lho, kene blotone kene, Le, Le. Kowe jeng gentono. Oh, Ci. Yo, iki Pak ketoprak pemain terbatas yo kudu ndobel-ndobel. Oh, sampean harus all semuanya. Sumi. Ten. Sumi matamu ngono. Sopo? Sumi ten. Ten. Alah. Iki dadi apa iki? Jare jeng gentol. Jemput lagi ngoyak-ngoyak dirimu. Ngoyak-ngoyak piye? Ngoyak-ngoyak iki cara-cara nguber-uber. Mau nguber-uber. Heeh. Sumunten. Piye? Iki aku jam kentok. Delok iki lho jam kentok ngene iki. Kak takon. Aku cinta karo dirimu. Aku gak cinta kowe, aku cinta Mas Broto. Sumunten, Subroto wis ora ono Sumunten. Mas Broto lho jek anak. Gandrung ora? Ya karepmu gandrung apa udo ya karepmu kok. Wong aku. Wong aku lagi pacaran karo mbok ya mbok ya. Iya. Gek adikne ye. Adane ye. Seminten. Ya. Ayo, karo aku ya turuton aku wong ayu. Ma, tak omongne pakku lho, pakku warok lho. Pakku warok lho. Gedene tresnaku paribasan aku didadung ngono medhot. Dipalang ngono mlumpat wong ayu. Aku tresno karo kowe. Kowe iki pedet apa wong kok dicetek tembuke noprak ngono. Aku ndak tresno sampean lho, aku tresno karo Mas Bronto kok. Di hidupku hanyalah Mas Bronto, dimanapun aku memikirkan Mas Bronto, dimanapun aku tidur. Dimanapun aku memikirkan. Kancane kok. Iya, ketok kok gegene. Saiki bengi iki kok ado mentolo kabeh karo kancane. Lah piye lo laung kene ya berdesah-desahan kan terus gimana? Aku ya kaget kok. Ayo. Aku nangis. Sebentar. Yo, sepira? Dowonge yo. Sik. Pas DC pelok. Suwi ra tau tanggapan 5 sasi pelok. Lho, kleru.
Ya bener jane iki mau. Tak pinten, Pak? Jeneng kentok. Dawangayo. Suminten. Nah, ayo. Lah den ono aku wong ayo. Iya. Ndak mau. Eh ketoprak kok ndak mau. Ketoprak jaman now, jaman now, sekarang berubah jaman. Delok caci. Popo jeneng ati. Wah, jebul kaya ngono. Lenggut-lenggut. Oh no. Kok bisa dilewek lho. Sedurogoh kurang ajar. Bapake saipulmu. Lah kene yo ngawur e wong ape diapung e. Terus terus. Koyo ngene wong nandangas moro. Doprae kok apik ya bune? Apik, Pak. So nek sunat tanggapno iki kowe piye-piye? Nggih, tanggapno kirik iki to. Apik. Oh, termasuk mulane aku berarti. Oh, kirik iki. Wow. So nek sunate bojoku arep nanggap doprae iki. Sik to. Iki ra mikir wedok kok sunat. Sesunat iki piyai kakung. Wedok iki disunat. Ya sunat e. Nanggape pas pas Pak nek sunat sampe nanggap iki ya bune ya. Pakne urung sunat iki. Kurung. Tra tak gawek ra sunat kok klotakno kire wis. Terus. Apa ta waku dewe nikan sunten? Yo, iya ya. Dalem. Eh kowe gak seneng kok muni dalem. Wes to, sok sapa wonge nyawang aku, auraku ki Nabi Yusuf kok ngene. Lah mbek. Wah, Nabi Yusuf dak jal kowe iki, Nabi Yusuf. Ngene iki lho, biasa-biasa wong ganteng-ganteng kan nyawang aku tetep iri. Kowe jek cilik ra pareng nonton, Dik. Kowe anake jare anake. Duh, dewa Jawa. Takong. Welas sono mring wa mami ya ampun sumintem raimu kok glowing wong ayu sik to rayo diobok-obok iki lho saya suwe aku saya tresno karo kowe sumintem I love you sumintem Halo, Suminten. Suminten. Oh, jeng gendong mripate PC tiba. Ya aku iki pakmu. Hah? Oh, Pak. Pak. Bojone iki lho, bojone iki lho kok. Piye to kok bapakku kok sampean corek-corek wajahe ndak boleh lho ngono. Mergo wajahe bapakmu iki kaya kan bedane kuwi nitis ning awakmu wong ayu. Lah, ora ini karambol. Aku tak gawe elek-elek saiki gah aku. Ngene iki ndelok kanan kok. Aja suwi-suwi suwi ra tau tanggapan kok lali tok endi iki. Ayo. Ndang. Ndang. Kandrung kok ben edan sumintene. Besok kapan? Katekan. Cece. Nironah kudo tanpa prau sasap darat ing jolotri terus nyidam syariah moro
jen bentuk ning kene ora bakal arep orang gudah karo kowe wong ayu, mergo gedene rasa tresnaku karo kowe wong ayu suminten. Paribasan bapak umalangi aku tak musuh tak deku. Ora dadi boyo ngopo? Wakon kowe gelem nopo karo katresnanku suminten? Suti. Aku gak dadi bojomu. Opo panyuwun? Pan suminten opo panyuwun? Wakon ora medune lintang karo rembulan. Kowe bakal tak turuti apa sing dadi penjalukmu suminten? Suminten. Rabi ya. Ora. Jeng kita tresno karo kowe suminten. Aku njaluk matine tukang rebab. Matine tukang rebab. Kok njaluk matine tukang rebab toh? Njaluk matine pak. Wis salah ngono kowe. Piye suminten? Aku tetep ora sudi karo kowe. Aku ki tresno marang Mas Broto. Suminten. Aku kangen. Aku yo koyo ngono karo Intan. Aku yo padha karo aku. Aku mau ditinggalke Mas Broto. Yo kok mau ditinggalke sore. Aku kae wis tadi lamar karo Mas Broto. Aku kudu lamar karo Suminten. Dok Suminten. Karo Broto, Dok, karo Broto. Suminten, sapa men? Aku Gurnat. Sapa? Piye iki? Ketoprak wingi aku dadi Gurnat. Burhan. Saman ki dadi Mas Broto. Piye Suminten? Mas Broto, aku sangat mencintaimu Mas Broto. Ora iso. Lah, kenapa Mas? Aku wis duwe pasangan. Ki piye dek bingung ra ini kang kene. Iki kadepe kudune nek kene. Lah. Ora iso, Nduk. Lah teng opo? Lah ngono. Kowe kono lho omong-omongan wong loro. Wes mulai. Wes mulai ngejak-ngejak kowe. Aku melok kene. Ngejak-ngejak. Kowe metune karo aku. Ben kono saiki nggih grup e do nyanyi wong loro ora dijak. Kowe yo gek grup karo aku jarene mujang. Ono ora iso. Aku tresno karo cempluk Parsia. Mas Broto. Repot to Den Mas. Kuwi iki sangat tresno panjenengan to Den Mas. Wis njenengan boten bertanggung jawab to Den Mas. Wahyu. Tresno ki tukule saka ati. Tresno kuwi uruping jiwa luhur. Lek segomu lho. Ora lek sego. Apa kok iso tak oleh sego. Saiki ora iso apa dene sesuk tetep ora iso, Nduk. Aku ora tresno karo kowe. Beli kiri gila, apik beli kiri. Aku yang waktu. Beli Mas. Huh. Ya apa? Cari kiri. Ya apa? Ora iso Suminten. Tetep ora iso. Aku wis kadung tresno karo cempluk Parsia, ora iso. Aku boleh ati marang jeneng sliramu. Aku skor banget tresno jenengan ati Mas. Pokoke jenengan kudu rapi kalih aku. Ora iso. Ora iso. Iso. Dadi bojoku nomor loro gelem. Lho ora gelem ya wis. Aku wis kadung ndaleh ati kok marang cempluk Parsia. Ora iso yen rabi karo jeneng sira wong ayu Suminten. Aten Mas, mengke kula gendeng Aten Mas. Wes sik iki ngajak piye kok tok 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 tak dekne. Yo tak
gendut nih. Ketok nek ra tau melok toprak iki. Piye iki sutradara piye? Yo langsung nyanyi Dewa Tresno no. Heh. Piye to? Mau wis yo. Lanjut lho iki toprake. Heh. Sik gorong gendeng lho sumintene. Lah sumintene urung gendeng kok. Tak gendeng mau. Heh? Oh, apa maune ra gendeng to? Gendeng. Aku kowe bakal tak tinggal aku wis ora tresno karo kowe sumintene. Dimas piye kok tak cepokke blunganku. Cepokno aku tak ngalih. Wes ketoprake wis bar kok jek edan ae to. Kowe nek edan sesuke lho edan ning pasar maneh panganan kowe. Ya de Bang. Ki hanya cuplikan sebagai kisah. Lho iya, iki apik lho diakon setan ngene. Mbok bayangan kok sing gawe cerita kok ora apa. Sok nek aku Mas TU tak gawe iki. Ya. Nek pas tugas akhir aku tak anu iki. Ya ya ya. Pancen nek dipikir iki bener rogong ya. Kaya ringgit purwo iki mewadahi seni apapun. Iya no. Wayangan yo iso, toprakan yo kenek, tayub yo kenek. Campur sari yo. Mula saiki awake dhewe bersyukur. Bersyukur. Dengan adanya pandemi awake dhewe aja susah, aja apa aja bingung, kudu bisa berusaha. Ya. Aja ming ning gone seniman tok paling gak iku punya usaha lain. Wis, aku wis buka usaha. Iya, Reng. Kocok to. Prayem yo kudune kaya mbak niken yo. Mula alhamdulillah limang sasi dinane yo berkah aku. Amin. Liyane do sambat mergo wong seniman kene mung jagake seni yo ora mangan tenan. Iya. Dadine aku olah pikir. Betul. Alhamdulillah limang sasi wis iso buka toko limo. Wah, modalmu akeh no. Duh, rasa. Lho, kita kalau kreatif. Kalau kita kreatif motivasinya itu tidak perlu modal banyak-banyak. Modalnya akeh ora. Ah, ora akeh wong kene cah kreatif kok, ora perlu modal akeh. Apa? Buka toko limo modalku siji tok. Apa? Linggis.
Oh maling kowe kuwi. Gak maling. Aku yo buka toko tok. Maling dhewe warga Nganjuk aja wedi wayangan, tetep nggah wayangan, jaga imunitas tubuh, jaga jarak. Bener. Daerah nggon aku wayangan wis normal, Mas. Alhamdulillah. Wayangan wis entuk. Entuk. Khususe Blora, Rembang, Bojonegoro. Grupukan wis normal, alhamdulillah. Alhamdulillah. Semoga kota lain segera menyusun. Amin. Coronane wis minggat yo, Lek, ya. Yo, Lek. Ayo, yang penting menjaga tetap kesehatan. Terus penting, ayo. Lur. Lur, lur. Lah piye wong gareng yo ning kono bakul jek ning kono gak lur. Dek iki kan tembang sekali lagi. Apa? Sekali lagi. Lah sekali lagi niki duet kali jenengan apa? Wis ora usah nembang dhewe musik. Banyak permintaan request dari YouTube keromantisan kem istrinya Mas Dalang, Mas Akbar kalian Mbak Niken Salimbri nggih, Mbak Niken Suminten itu luar biasa. Oh iya. Banyak permintaan harus duet lagi. Ya sekali lagi ya. Heeh. Sekali lagi tapi Mas Akbar harus ngaduk. Aku ngaduk mau wis ping telu lho. Yo masalah. Oh, ping telu apa? Kan harus romantis berarti. Oh iya, ya dewa tresna wis. Ya kok gawe kelungan ngono kok terusan. Kayak ya bunda ngono akhire. Lah ya ndak romantis belas mlaku. Iya ora apa-apa. Ora apa-apa wis ngono ae. Romantis tidak dilihat di kepala. Yo, Mas Tris dewa tresna Mas Tris. Lah jenengan berdiri. Yo, karo Mas Tris no duete. Matur suwun kanca-kanca sing ngesani di YouTube ya Asta Brata Entertainment. Sapa-sapa. Selamat malam yang ada di rumah, semoga sehat selalu. Kok oleh sapa-sapa. Dan juga Niken Salindri family. Jangan lupa di-like, komen, subscribe. Takut saya boleh ikutnya, Pak? Gak itu. Oh, mosok ora oleh. Arep apa? Arepnya, Pak? Syutingnya sing ndi? Kayak hei, boy, aku mau buat TV YouTube. Ngalah yo. Karena lain apa? Kok menlek mundi so ya? Showir atau mau buat YouTube lo? Aku yang mana? Wes ya? Mai, aku mau buat YouTube Mai. Mau Mai ini melong. Mau melong. Mau Mai melong lah yo. Makanya Mai rasanya. Ya matur suwon. Nih, masa di water snow kok ketemu yang mau coba lagi itu. Awe di matur suwon, Mas Petruk, Mas Gareng. Ya. Balu puniko dipun tenggani kalian konco-konco BMC Mania. Luar biasa, hebat. Wayang Mania Community. Luar biasa. Siapapun dalangnya yang penting wayangnya. Wayangnya. Dengan saya, siapapun wayangnya, siapapun dalangnya, yang penting sindennya. Oh iya. Matur sebanon ugi kanggo BMC ya lur ya. Perkarane BMC sudah ikut berpartisipasi kesehatan kita semua bagi-bagi masker. Oke. Nanti juga habis wayangan BMC juga bagi-bagi kaos. Bagi-bagi kaos. Kaos lampu. Jadi kan mek siji-siji mengki. Ayo Mas Res, yo diangkat yo. Dewa Tresno. Yes, gini terus. Yes, gini terus. Biasa pasangan yang ideal yang romantis matur sembah nuwun Mas Akbar selalu berkreativitas duduk Dik walaupun di masa pandemi ini seniman tetap berbudaya Mas Akbar Mas Bagong nggih Mas Gareng nggih dalam nutuk nelakon ya nggih monggo sekek cas kata lepate kawon nyuwun pangapunten Kang siap buku tahun ning Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali buri-buri kabudayan buku budaya tetap rembaka monggo oke terima kasih yo nutuke lakon Kang Gareng ayo tak derekke